Iya, coba iki gandeng wis ditunggu-tunggu. Mbak Lintang Kairo, waranggana remaja dari kota Kediri. Oh, ngono oleh para pemirsa dan para penonton yang ada di Bakaran Wetan. Mula diberikan kesempatan untuk berkreasi atau berkreativitas, memberikan tontonan yang bisa menarik tumraping semua warga masyarakat. Oh, ngono ya. Ya nak, Lintang Kairo, jumeneng nak. Ya, support, yuk mari berdiri, Lintang Kairo, yuk. Nah, iki jaman isih bocah utawa jek SD dhisik wis kulino karo aku nok Nduk Lintang Kairo. Heeh. Ora krasa saiki wis menganjak anu apa menginjak remaja ya Nduk. Saiki kelas pira Nduk Cahyu? Nggih, sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu Nduk Lintang Kairo. Samenika kula kelas tunggal SMA. Wah, wis kelas 1 SMA. Nggih. Pun dangu mboten kepanggih panjenengan Bapak. Salim rumiyin. Lah, mosok lali ndek iki bar petuk ning Ponorogo ngono lho. Lah, etok-etoke mboten ngoten lho. Oh, etok-etoke ora. Lah nggih kan baru kemarin sama hari ini nggih. Kan nggih sampun duangu awet kula alit niku kula kelas 3 SD. Kelas 3 SD. Derene panjenengan. Nah, nggih. Nggih, sampun dangu mboten kepanggih. Nggih. Ora krasa kaya wis ndlundeng semono gedene to sampean. Lah nggih modot ngeten iki lho. Modot. Tiras jenengan rumiyin kula sinden benik ngoten. Biyen kaya benik tek. Sogo untu ngoten tiras jenengan. Wah, ambiyen aku ngelokne kowe iki lho sinden kok kaya triplek aku ngono to. Barang saiki kok wis Nggih. Kaya gitar Spanyol. Nuwun sewu Nduk, sampean sing ngrawoni rene sinten? Sebagai sponsore sinten sponsore? Biasane nenten sponsore. Walah, sinten nggih niki wau? Heeh. Niki wau ayah bapak yang megang adminnya kula. Heeh. Lah niki wau sinten nggih? Ayah kula nggih supe lho, Pak. Lah, sampean kudu ngerti sing nanggap sapa. Nek aku genah saka panitia asuran. Kula kados nggih panitia. Panitia nggih, sami nggih. Sami. Terima kasih pokoknya buat semua panitia Desa Bakaran Wetan nggih Bapak. Ya. Saking pemuda juga, pemuda Bakaran Wetan, terima kasih kula sampun 2 kali. Alhamdulillah mriki nggih. Oh, nggih. Pripun? Antusias masyarakat teng Bakaran Wetan piye? Pripun Cahayu? Sangat antusias sekali Bapak. Penontonnya dari awal ringgitan ngantos tancep kaya niku tasih nenggani. Alhamdulillah nggih. Penontonnya guyub rukun sangat. Pokoknya malam hari ini luar biasa sekali Bapak. Betul. Ucapan apa, doa apa untuk semua warga masyarakat? Nggih. Mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, rezeki ingkang gangsar, berkah barokah, amin. Panjang umurnya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun rawuh ing dalu menika mugi-mugi sehat selalu. Pokoknya lancar rezekinya, sukses selalu Bapak. Dipun paringi putra putri ingkang soleh lan solehah. Dipun paringi lancar nyambut damelipun. Lancar wong menika nggih celak laut to nggih Bapak. Nggih, leres. Dekat laut. Jadinya tuh banyak nelayan nggih Bapak. Nggih. Meniki petani tambak mriki Nduk Lintang. Petani tambak. Nggih. Wau daharane mula bangsa siput-siput to sampean dahar. Siput nggih, dewe nane kula diparingi bandeng presto. Betul.
Ana cumi. Udang. Terus lengkap. Heeh, aku ki isane yo ngur nyawang, Nduk. Wah, lan jenengan mboten diparingi. Sirku yo mangan ning kolesterole iki lho wedi aku. Dadi wong tak sawang tok, aku trimo mangan ndok. Wah. Nggih. Alek kolesterole dhuwur kan ya rada bahaya. Tapi kedae niki mungkin jenengan wangsul nggih diparingi to. Heeh no, iya no digawani no. Bandeng presto. Lah, bandeng presto. Ah ya. Alhamdulillah. Nggih. Heeh. Iki ana permintaan lagu Nduk untuk jenengan untuk sampean. Yuk saking apa jenenge iki? Mbah Supar. Bakaran kula nyuwun Tetesing Tresna. Oh. Tetesing Tresna. Nggih, iki sing nembang Mbak Lintang Kairo. Nggih. Saged. Di lintune pripun? Monggo lek ora iso ya dijoli sing iso. Nek aku njaluk sampean bawa sik. Bawa. Bawa. Rumiyin. Engko ditibakne lagu apa ngono. Nggih. Heeh. Sampean iki wis SMA kelas 1. SMA kelas tunggal. SMA kelas 1 di mana? Di SMA Negeri 1 Puncu. Puncu Kediri ya? Nggih. Ada cita-cita setelah lulus SMA seperti mbak-mbak mas-mas kuliah? Oh iya. Saya pengen jadi bojonya dalang aja. Pak. Jadi bojonya dalang? Wah, alah. Wah, cita-citamu pengen di bojo dalang toh? Lah nggih, pripun? Cocok napa mboten? Lek ngono, takono ibumu iki. Penak ora dadi bojo dalang iki piye? Pripun, Ibu? Walah kok dada-dada. Gimana, Ibu? Mergo ngene, dalang ki sekelas artis, Nduk. Ngono lho. Banyak yang mengidolakan. Banyak yang mengidolakan kados jenengan. Iya, tapi ndek mben saiki wis tuwek ya ora. Walah, nggih to, Bapak. Lah iya. Ning karek sisa-sisa wonge, ngono lho. Tergantung apa jenenge ngene oknumnya. Oknumnya. Heeh, enggak digebyah-uyah terus dalang senengane raben ki ora. Enggak semua seperti itu. Mboten ngoten niku nggih. Tidak semua seperti itu. Nyatane Pak Kangko ya bojone cuma satu. Wah. Alhamdulillah. Ayo bawa apa? Nggih. Ya ning Tawang nggih. Ya ning Tawang ya. Oke. Ya. Ya ning Tawang. Masa orang duwe cita-cita kaya mbak-mbake ning nggon pertanian, nggon UGM. Nggih, juga pengen Bapak jatosipun pengen jadi dosen kados Ibu Burini. Dosen. Ya kuliah diisi Surakarta. Diisi nggih. Bisa. Tapi jangan tinggalkan pelajaran-pelajaran sekarang ini pada waktu kamu di SMU. Komplit atau pelajarannya? Komplit. Bahasa Indonesia ada? Bahasa Indonesia ada. Apa? Bahasa Inggris bahasa ada. Inggris. IPA? IPA, IPS? IPA, IPS lengkap. Yo, contohnya aku mbiyen, aku kuliah oke di seni oke. Tapi bangsa pelajaran-pelajaran umum ini tak pangan. Bahasa Indonesia tak pangan. Wah. Bahasa Inggris tak pangan. Lah mboten wareg jenengan. Ora, IPA tak pangan, IPS. Aja meneh kok IPA IPS, IP ku dhewe tak pangan kok. Anjay. Ya. IP-ne jenengan nggih purun, Bapak? Oh, IP ki indeks prestasi. Walah. Indeks prestasi. IP. Ora percaya aku yo TA nggih men rumangsane. Iya. Bagus. Aku Gimana karo sapa Nduk sampean Nduk? Kalian Bapak, kalian Ibu, kalian adik juga. Adik. Mbok adik yo gen tampil rene, enek ora? Kae. Adik sakit Bapak. Oh sakit? Nggih. Oh ya wis. Engko kapan-kapan. Wis iso ndalang to ketake pisan? Alhamdulillah nggih nembe belajar. Nggih. Nggih, wayange jenengan niku damel sabet-sabetan kan. Sing tak kei nggih men kae. Nggih. Oh, iki aja njaluk neh ya Nduk, iki wayang larang-larang iki. Iki tak gawane wayang sing larang iki.
Iya. Ki Alphard sitok iki. Pundi? Niki kabeh iki. Wis danten to, Bapak? Heeh, kabeh. Nek didol kabeh Alphard turah iki. Iya. Anjay. Limase kok kene iki. Heeh. Gila guwing lek nembang ra iso kaya awakmu. Pripun lek nembang? Hantakho. Lek piye lek cangkem guwing. Bindeng-bindeng ngoten niku. Rodok bindeng-bindeng piye ngono. Assalamualaikum. Wan barakatuh. Ya. Ijik wayang wae ya garene. Mboten wonten sing cewek to, Pak? Napa? Wayange. Ora enek lanang kabeh. Mulai dikai cewek meteng. Hah? Cowok kabeh. Iya. Sun takon war Desi. taning Ore. Janji-janjiku eling sumedet res ing tias ingsun. Nah, iki ya wayang golek, Nduk. Wah, ya Allah rambute. Bare dibonding. Eh. Kok saged ngoten niku to, Bapak? Ngerti ora rahasiane kok iso. Lah iki lho, lah iki. Nah, iki tak tarik. Set. Nah, ngene. Kula kinten lek wonten organ-organ tersembunyi. Ora enek, organe omong kayu iki. Ayo, Nduk, lintang kairo. Wah, muwedeni ngoten, Pak. Ya. Nimas ingsun prasapa sinek senan Bumi iki iso melet, Nduk. Ya Allah lucune, Pak. Wayang cekel mikmu, angger pas melet kowe bengok nang. Nah, mikmu cekel. Pas melet kowe bengok. Piye? Lucu, Pak niku, Pak. Lucu Kula banget. betane wangsul niku. Aja. Iki golek pangan e. Yo. Yo. Ya. Tangi sing tias ngenteni dangrem Teteh sing tresno men ditembangne karo Mbak Retno Jongpe nggih. Nah, mergo iki pamundhut. Ayo. Ayo Mbak Retno. Monggo Mbak Retno. Kancanana
ponakamu wedok anjay. Mbak Retno kodenya apa? Anjay. Ya, Tete sing tresno. Bisa lah, Tete sing tresno? Bisa. Pelek. Iya ya, alah. Anjay sik piye Mbak anjayne? Anjay. Engko karo Velocity ya? Piye? Karo Velocity. Iya no, anak TikTok kok. Gandeng sing nyumur lagon kuwi maringi dhuwit 100 sing ngaturne kowe. Lah iki sing ngepek kowe duwite, Mbak Retno. Ya wis, ra gelem ya wis. Ra gelem ya wis. Gelem. Heeh. Penak men. Dido omong loro. Lah kowe iso apa ora, Nduk? Hah? Kowe iso Lah apa aku ora? mau sing bawa iki lho, tak bawani iki lho. Heeh. Jane bawane ora aku iki. Lah apa? Kowe kleru, Nduk. Lah sing bener apa? Bawane sing ndi? Kok ana bawane? Enek bawane Tete sing tresno? Ora ana. Bawanono dhewe, engko tak kei 100 kabeh. Lah. Ayo bawanono. Lah bawa sik nah. Ha. Sing njaluk sapa? Sing njaluk iki Pak sapa iki? Supar, Bapak Bakaran Kulon. Supar. Bakaran Kulon. Pak Supar. Ha. Nggih. Ya. Lek pengen 100 kudu sak bawane. Iya. Ha. Yo. Yo. Nang iso ora? Ya. Iya. Selamat malam adik-adik dari Wah, tak kira arep mahasiswa. bawa lho iki mau. Ya aku menyapa sih Oh, Nduk. menyapa ya. Arang-arang ya Nggih. Cung ya. Cah nom-nom gelem ning wayangan ngene iki. Kita tuh malam ini tuh diperhatikan secara teliti loh Pak. Heeh. Wayang ki piye to? Heeh. Dalang ki piye to? Sinden ki piye to? Pengawit ki piye to? Gimana to? Diperhatikan. Memperhatikan sekali ya. Iya. Jadi tuh kita malam ini tuh harus hati-hati Pak. Aku jadi kalau omong saomong tuh harus hati-hati. Omong saomong harus hati-hati. Aku dulu juga pernah KKN Pak. Ya KKN di mana? Pernah di Gombong. Gombong. Kebumen. Heeh. KKN itu kita tuh kayak berbaur dengan masyarakat, sedikit memberikan apa yang kita peroleh dari perkuliahan untuk masyarakat sekitar. Oh betul. Nularke ilmu ya. Nularke sithik rakitan sithik. Oh Nggih iya. kalih Yoko niku mbiyen kula KKN. Oh. Tenan kok. Nang. Pak Supar. Iya ya. Satu larku Sedulurku. Oh iya. Bapak Supar satu larku Wah, berarti iki bawane ya, Mbak ya. Heeh. Apa kan penting aku bawa ya Pak. Ya. Penting aku bawa. Tur bawa secara spontanitas. Angel lho bawa secara spontanitas ki nek ora cerdas. Encer nggondas. Nah, meletik tenan dina iki, Mbak. Heeh. Letik ndas. Terus? Tetes tresno nira. Ya tetes tresno nira. Kula tembang kesah niki Ya, terus nanong. Bapak Supar nyuwun tambah kalih yuta. Kok Akeh men lho. Wah, mau wis Akeh men lho. diparingi ngono. Lah wong angel lho Pak. Oh ya nembang ngono ki angel ya. Angel. Mbak anu Lintang Aero, kamu juga besok harus bisa spontanitas seperti ini. Oh iya,
aja ya. Dek ini tadi spontanitas loh. Bagus nggak kakak? Bagus. Ya, kakak tua, ini namanya kakak tua. Anjay. Ini tadi spontanitas, jadi nggak terkonsep sebelumnya. Kalau tahu Ulon Sukonya itu pasti Isa. Iya. Pasti Isa nanti pasti. Smart. Nah, itulah hasilnya kuliah di ISI Surakarta. Yes, so smart. Luar biasa. Ya, satu sih. Engko wae yo nembang sik. Gawean nang ditandangi. Cangkepi sik. Gawean nang ditandangi yo dhuwit. Cangkepi nembang sik. Ayo. Lalinan, wong tua ki lalenan. Ora iso nembang sik. Pak Supar duitnya dipek Pak Dalang, Pak Supar. Oh, Sik ngetumbas sotek. wah kemen. Sing apik lho tumbase. Yo, langgam sik. Ya. Yen sinawang ana mitra sapa sing ora nandheng tresna janur kuning lengkung sapa wonge sing ra nandheng rasa tresna rena ra bisa kadang kates dadi jampi setetes tresna kanggo tambah ati pamujiku wong bagus muga sliramu ora bakal nadyan tresnamu bakal tak tunggu. Ah. Dek Kangko kula Pak Karnata nyuwun langgam lintang luku pelok 6 matur suwun nggih Dek Karnata ya. Go mriko asalamualaikum mugi sak rombongan Pak Kangko pinaringan sehat. Saking CV Sekarwangi Jaya nggih Mas Slamet Klego. Nggih, nggo tahun ngajeng wayangan melih Mas Slamet. Wingi absen. Joko Pilang Kenceng Madiun juga hadir di monitor di TikTok dan di YouTube. Mbak Congpe, Ya. Mbak Lintang Kairo pada malam hari ini di YouTube live streaming mencapai penonton 2.200 pasang mata yang menyaksikan. Luar biasa. Banyak sekali. Nggih nek ditekakne rene rawuh rene kabeh ora muat nggone. Lah nggih mboten cekap. Nggih. Ya, monggo. Tresna iki ora mendung saya suwi saya tambah tresna waton kowe Go. Atur Romo Widodo ingkang wonten Kepuh Kertosana. Sugeng pinanggih bejang dalu wonten Nganjuk.
Nggih, Pak Supar menika pamundhut pisan dipun aturaken. Ini tadi kula disawer Bapak. Nggih, saking sinten? Kalian sama adik sinten niki wau Ibu? Namanya siapa adik? Adik Maya? Nana? Adik Nana, ya terima kasih. Adik Nana mungkin mau menyanyi apa? Mau minta lagu apa? Nopo ibunya? Monggo Ibu. Napa? Oh, anaknya Bapak Wahyu. Nggih. Ingkang pundi nggih, Bu? Pak Lurah. Oh, Bapak Lurah. Walah, nggih terima kasih banyak Bapak Lurah. Tadi kula disawer sama adiknya Bapak. Nggih. Urane Pak Inggi nek kene ngarani Pak Inggi, Nduk, Tang. Wah, nggih. Pak Bapak Inggi. Inggi, Bapak Lurahnya Bakaran Wetan nggih. Betul. Wahyu ki nugraha saka Gusti Allah. Nggih, laras. Heeh, su ki tegese piyaine Sumeh, ya. Sumeh. Priya ki tegese lanang. Nah, kuwi artine Wahyu Supriya SH. Wah, nggih. Mungkin dari Bapak Lurah badhe ngersakake. Heeh, Pak Lurah mbok menawa badhe tindak panggung, monggo Pak Lurah. Bapak Lurah. Pak Inggi, enten mboten? Monggo Bapak Inggi monggo. Heeh. Ya. Monggo Bapak. Kenal. Dipun aturi minggah. Awakmu wis kenal to, Lin? Nintang. Kaya Pak Lurah wis kenal to, tahun pungkur lak wis rene. Sampun, Lah nggih. Ayo diaturi tindak panggung Pak Lurah. Nggih monggo Bapak Lurah. Heeh, turuk. Ayo Nduk, paranana Nduk, ayo. Monggo Bapak Lurah. Monggo minggah Ya Pak Wahyu. Ampun. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah. Nggih, sugeng dalu Mbak Lintang. Nggih. Niki wau sing saking tebih cantik kok ciruk tuambah cantik. Saking pundi? Niki lho nggih. Nggih, niku. Saka kaduan ayu barang dicedhaki tambah ayu. Nggih Lintang Kairo niku Pak Lurah. Ya ampun Mbah Nun sangat Bapak Lurah. Jadi nembang napa Pak Lurah? Ayo. Monggo Bapak Lurah. Napa badhe dawuh rumiyin? Mboten napa-napa. Mun dawuh terus kok, Pak. Heeh. Nggih, napa badhe duet Bapak? Duet. Bapak Lurah saged nembang nggih, saged bisa bernyanyi? Bisa. Bisa. Oh, pendak tahun nyanyi terus kok. Oh, kene yo duwe gamelan elok, gamelan hebat. Lah nggih. Setiap anu ki yo latihan, Nduk. Kene iki nyenine luar biasa, budayane luar biasa. Nggih, berarti duet nggih, Bapak. Niku wau sanjange Mbak Lintang kan dawuhi, Nggih, kersane pripun? dawuhi niki tembang pepeling mawon, Pak. Pepeling. Oh, peling. Nggih, siap. Nggih. Bawa mboten Pak Wahyu, Pak Lurah. Nggih, mangke dituntun Mbak Lintang. Nggih, dituntun. Nggih, siap. Rukun Islam, Pak Inggi, ayo Pak Inggi. Rukun Islam. Girang rendah kedurun, Pak. Tidak, Bapak. Rukun Islam. Nggih, keduren, Pak. Jenengan mengke. Rukun Islam. Semonten nggih. Nggih. Kang lima puniki. Kang lima puniki. Jos, Bapak. Sip. Pon laras. Katindakno mring para sasama. Aja
aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso kapat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Tepuk tangan buat Pak Inggi. Jos. Luar biasa. Terima kasih Bapak Inggi, bawanya bagus sekali. Yuk, tak kuntak nong ning, yuk. Padha
tumang lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat saya tinggalke tindak maghrib lan isya jangkepe Jas Pak Inggi sembah nuwun sangat Bapak Inggi. niku wau larene mpun ndak boten pripun Dalam niku wau larene kula mpun mpun nggih ganti bapake ndak isin karo larene yo lah iya isin anake nyawer mosok bapake ora Inggi mboten napa-napa. Sembah nuwun sangat Bapak Inggi. Wah, Bapak Inggi menika loman sangat. Lomo, lomo. Nggih, suwun-suwun. Mahasiswane yo njaluk sawer. Jas. Malih no sampun, Pak Lurah? sampun Sampun nggih. Nggih, terima kasih. Matur sembah nuwun sangat Bapak Matur suwun. Lurah. Mbak Lintang Mugi-mugi ini- lancar rezekinipun. Nggih, pripun? kadose niki ngagem batik bakaran tambah cumantik Nggih, Ah, niki nggih. saking bakaran niki. Niki batik. Nggih. Aku yo duwe. Pundi? Ora tak nggo. Sok enek bersih desa tak nggone. Wah. Semanan sangat nggih Bapak. Terima kasih. Terima kasih Bapak Inggi, Bapak Lurah. Nduk Lintang. Ini sinden-sinden Pak Kangko, Nggih. sinden-sinden Widolaras ini ada yang dari jurusan tari, ada yang dari jurusan karawitan. Karawitan. Kalau Mbak Reno Congwe tadi ada dari jurusan tari, dari jurusan karawitan. Wah. Nah ini baru saja lulus S1 Wah, seni lulus tari. S1. Seni Ini tari. Mbak Okva Mbak Lika Okva dari juga. Sidoarjo. Oh, nggih. Kita perlihatkan skillnya ya di Ya, bidang boleh. tarian ya. Monggo, monggo Bapak. Nah, ayo nari Ayo, apa jenenge? Mbak Jaipong, Okva. jaipong, jaipong. Oh. Engko ganti timbange karo Lintang Kairo. Nah, ayo. Bajidor Kahot. Engko ganti ketokne bahwasanya mbak-mbak ini kan juga dari perguruan tinggi juga. Oh, nggih. Inilah hasil lulus dari ISI Surakarta jurusan tari. Monggo Mbak. Ayo Okva. Mbak Okvalika engko bar iki gek nembang, gek nari sik diketokne skillnya. Bahwasanya sinden Widolaras tidak hanya nembang tapi juga bisa masak dan manak. Ayo, Bajidor Kahot, enek bahane anu nggih joget jaipongan ora, Nduk? Nah, ya harus karo kipas. Ya, wi diilhami Bajidor Kahot itu dulu adalah pedagang sate ayam bakar. Nah. Yuk, Bajidor Kahot. Yo. Ayo, Lintang joget sisan. Lulusan ISI Surakarta tahun 2025 jurusan seni tari.
Jawa Baratan. Oh sik, aja lungguh sik, Pak. Iki entuk sawer saka anu, sapa jenenge Pak Salikun. Nah, yo ditampa. Iki Pak Salikun sing nyawer. Nggih, matur nuwun. Jadi wayang itu tidak hanya seni suara, seni gerak, juga ada seni tari. Ada seni tari, ada seni lukis juga ada. Seni pahat. Seni musik, seni pahat juga ada. Komplit. Komplit semua seni banyak. Ada di wayang kulit. Makanya wayang diakui oleh dunia lewat UNESCO. Bahwasanya wayang adalah karya agung budaya bangsa. Wah, sudah mendunia internasional. Betul. Ya, Pak. Betul. Wayang kulit sudah mendunia. Ini ada permintaan lagu Nduk Cahyu Caloro. Setunggal bojo loro angka kalih tombo kangen. Oh, nggih. Menika saking Pak Sutio, saking Pak Harto, Bakaran Kulon. Saking Bapak Sukiyo, Bapak Harto. Nggih, Bakaran Kulon kuwi yo biasane setiap tahun mesti wayangan. Wah, nggih.
Nggih, setiap tahun meni wayangan ning dalange senes kula. Wah. Nggih. Berarti tahun ngajeng, Bapak. Heeh. Sing dipilih sing ndi? Bojo loro apa tombo kangen? Ayo. Ayo. Ya. Nggih. Napa? Bojo loro. Bojo loro, oke. Siap. Ya. Mbak Okfa kan sukanya yang bojo-bojo loro. Ora anak aku siji ya. Wah, siji. Anjay. Siji A, siji B. Ya. Aku mah setia. Wah, ngono. Ya, bojo loro diaturke. Monggo para kanca pun aturaken. Yuk, dados. Ayo, sampai bawah.
dong. Ali-ali. Dalam. Nawa? Oh lagunya Male. Ali-ali. Gelang kalong ali-ali. Oh, gelang kalong. Gelang kalong ali-ali. Oh, tombok kangen sing dimaksud. Oh, nggih tombok kangen. Oh, nggih. Gelang kalong ali-ali. Iya, kuwi. Oke, siap, Mbak. Siap. Ayo ditambahi Wiwi rong nembang ayo, telu sisan. Keroyok mbae ngatasi ora musuh janom telu iki. Ayo. Ayo coba. Dikeroyok siap, Pak? Dikeroyok bertiga siap? Siap. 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 Oke Los. dong. Los ya, Pak. Semangat nggih, Pak nggih. Siap. Jian bergas terang. Oke, amin Pak, sehat selalu. Yo. Oh, 75 tahun. Wah, 75. 75 tasih tahun, semangat. Sehat panjang umur, Pak. Nggih. Kong nggih. Nggih. Yuk. Tombo kangen.
kasih Mbak Kong. Matur suwun sangat Mbah Kong. Kita kru Dwijo Laras Indonesia mengucapkan selamat juga untuk teman kita yang baru diberikan momongan Mas Togok. Oh, Mas Togok. Togok wi yoga Dwijo Laras. Tapi entuk maratuwa ning kene nduk tang. Oh, datang mriki. Heeh. Nembe gadah putra. Heeh, duwe anak. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Pinaringan berkah. Nggih. Putra. Ki anu ya, Nak. Apa jenenge kuwi? Mau lagu cara Jawa Barat sudah, Jawa Barat. Sampun. Sragenan sudah. Nggih. Yang belum adalah cara Banyuwanginan. Banyuwangen. Ditutup dengan Banyuwangenan oleh Budwi sama Nduk Mayang Anjarsari. Oh, nggih. Lagune Loro Sesigar. Oh, ngono men ngerti bahwasanya Indonesia adalah kaya dengan budaya. Kaya budaya. Ya. Yo, Budwi karo Mayang Anjarsari. Nah, yo lagune Loro Sesigar. Garap gamelan Bali ning lagune Banyuwangenan. Oh iya, coba kayak apa? Ya. Yuk, monggo para kanca, Loro Sesigar Banyuwangenan. Dihados. Sik ditaleni sik kendange. Semangat Mas Gogo. Ayo. Yuk. Mulai. Dadas.
True